Jadi biyen seneng karo <tip. sukup> <tip> <tip> <Okay. tip> <tip> wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Oh Seneng ayune enek, nggur seneng suarane enek, nggur seneng jogete enek, nggur seneng karakter enek. Lah Sampen masak baraku sih, Tidak kaya kaca siteng, Tidak kaya obat. Weh sih, Buat senengnya apa nih? Ya, Rabiaknya akulah, Kuang sih, Tipikal seneng. Apa <laughs> <laughs> <Beneng. Pediam, laughs> hmm. <alos>, ya, Kuang sih, Peneng. Weh, Peneng, Pendiam Pendiam, Alus. Wah, Padatau alus pas ngini nih, <laughs> Oh iya, Oh seneng. Jadi, Tipe uh, wanita kesukaanmu yang pediam. pendiam. Pendiam. Ini bebet Karakter cowok kesukaan sih, Bih. <laughs> <laughs> Coba di siki ta. Walah. Apa senenganmu hmm. uh, uh, sing piye? Heeh. Heeh. Gegah, gedhe, putih. Wah, wis wis, sitoke ra Enak, kalitor. enak. Gagah, gedhe, dhuwur, putih. Sapa tar? Sapi. Lemah sapi.